pasukan. Minangka hubungane kandha lan obat dari santos tak antuk apa biasa. Datan antuk sedoso. Nadyan adi negari ngamarta. Dasar menan sinebak bumi pencernaan rekan susra prapteng Mancala Tejo. Negara kang kathah kunjung lukir wajanawi gemah kita Karta Tata Harjo. Pancen dawa ucapane kunjung luhur kawibawan. Pasar Samudra Ukir Gunung Uhud negara kang ukuran arep ngengenaken pasar ngerengaken berharu milah ngayungaken badan agung. Kula subur kanthi nandur jinawi kakang kula. Gemah para dagang layar luntir tanpa mati lagek kali sambekane mangko. Pancen ingkang sami dedunung salah beting praja katingal jejak apik. Tepung cukit abon marindes mila papan jembar katingal saking kerajaan negeri. Kartawara kawula dateng ketenan Candrawaka tata racak sapi tentrem antine. Tapi Duryudana jupitang ana ketenan Cedha-cedha tansah pukul marang jejibane. Praharu Jata Pitarang muka liwah para mantri bupati kang samya bijaksana. Limpat ing kawruh putus wajib pangling praja serta tansah budaya wewangi kaluhuran nata. Hanenging kula ngucapna ingkang jenengan nata ing negari Ngamarta sang nata jejul Prabu Puntadewa. Inggih Prabu Yudhistira. Ya Prabu Gunakali Rama inggih Prabu Darmaputra. Wes pahambak Tanuwita, Tanuwita Rita Samanta. Maksud kawinggo kula ing donya ikhlas marang tansah ngagengaken watak kaberpangan. Mila sampun gesang datang pisipal kitab suci. Langgaing sanata disini bosan yo kadeyan. Wes ketingal jeneng hang nebuni yah tentang donya sepi. Kang hang waktu ing naga. Lah menika to warnane Rasadra ing unggul lawanan. Panenggak Pandhawa kakasit Raden Werkuda. Ya Raden Brataseka. Ya Raden Gunakali Rama Gandharastamaja. Sinambet ingkang saking Rai Madukara nggih Raden Permadi. Raden Mata ya Raden Jaraka. Saha ingkang rayi kembar kemaningan ping saking Sawojajar tuwin bumi taun nggih kekasih Raden Nakut dalah Raden Sadewa. Ing Jawi wis ambar-ambar para nayaka praja ingkang kapandhekan penyertaan tambah ganggu wigatos ngantos Semarang timbalan sang nata dereng sawetawis dangu katung kok gegerin jogo nenggih swanira ingkang nata ndolati Prabu Segara Resna sak usik tak hormati nggih Gusti Bondet teka mangkono sabani sang nata pecah sepining sasana. Lan para Pandhawa
yo darajating praja kauryan usunya luri nanggap sinak tenggalu sini wonto sanja prodase pagaring
sakeh paranggono kang sumewi rasa tanpa selo sang proklamator sasamunipun ripaduka dalah para kadang asong pambagya wilujeng dumateng rawuhipun Kakang Prabu rumaos bombong kaoran bingah manah raos kula dene Kakang Prabu Kresna rawuh ing pendhaping Amarta lho inggih minangkani ingkang dados panuwun kula sakadang para Prabu lho inggih Kyai Samyaji ngabet tresna kula kaliyan para kadang Pandhawa mila boten ketok nampu bebasan sambung obroca ing pangrambatan kondang para Ndarawa kedah saged minangkani dumateng pamundhut Kyai Prabu ing Amarta ingkang menika Nyai daya-daya kakang cuwedha dawuh wonten wigatos ingkang pundi Nyai Andra ingkang puspita kasiliring samirana wigatos kula suwun kepareng Koko Prabu anak sene anggen kula sakadang ngunjukaken syukur dumateng ngarsane Gusti Kang Nyipta Jagat karana menapa inggih awit sampun wangsulipun kadang kula Dimas Wetudara anggenipun mentas peguru dumateng Bapa Resi Durna Kakang Prabu kados menapa ngedhaping manah kula sakadang ngantos boten jagaaken bilih Dimas Wetudara saged wangsul gesang inggih jalaran saking pangrenahipun para Kurawa ingkang maprih pejahipun Nyai Wetudara lumantar Bapa Resi Durna mila sepisan malih Koko Prabu rumaos bejo kemayangan wekdal menika dene Gusti Kang Nyipta Jagat taksih kepalaken para Pandhawa wetah gangsal Koko Prabu lha inggih Kyai Puntadewa kang ngroko inggih nderek mangawi bagya awit sampun langsulipun Dimas Wetudara tetunggilan para kadang malih kalih wangsulipun Dimas Wetudara kala wau saya ngandelaken manah anggenipun para titah pitados dumateng ingkang Nyipta Jagat
bilih pasti jodoh wahyu pangkat bondo menika manungsa boten nyurupi sedaya mapan wonten ngarsane Gusti ing nyepot jagat mila sampun sakmestipun menyang sakadang lajeng unjuk syukur dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Nyai nuwun inggih kaluhuran dawuhipun Para Prabu Puntadewa kejawi menika Nyai kados pundi Para Prabu Dimas Werkudara kula ibaraken kados tiyang nembe wangsa saking Kesan Tebih mila mbok inggih wonten keparingipun Dimas Werkudara mboten ketang namung sekedhik kula penangan badhe nyuwun oleh-oleh saking Dimas Werkudara Nyai nuwun inggih Para Prabu dawuh paduka mugi wonten tumanggape atur saking Kadang kula Werkudara Dimas Werkudara ana dawuh apa bar kakangku Siadi wis mireng apa kang dadi dawuhe Kakang Prabu Ndorowati ingkang mangkono mangsa boro-boro Siadi atur wangsulan marang Kakang Prabu Kresna Werkudara wis tak dawuhe bar kakangku Jlinteng Kresna kakangku Dimas Werkudara gagah piye di aku wis tanggap marang apa kang kok arepe dening Kresna kakangku ya mung aja kurang pangapura oleh-oleh kang bakal tak wenehke iki mengko ora wujud pangan lumrah nanging wujud sejatining pangan sejatining pangan mau ya dipangan ing kono selawase ora bakal krasa luwe ora bakal keluwen kuwi karepe piye di sejatining pangan kuwi wujude piwulang suci kanggo sakuning urip nganti tekaning pati pancen kuwi sing tak ajab Yai Dimas Bratasena nadyan pun Kakang sakadang uga pengin mirengake mungguh apa wae kang wis nampa kadang para Yai jroning sandi meguru kalawan Bapa Durna Bratasena inggih kaluhuran Para Prabu Puntadewa kados idam cempaluk rae sing panah pun Janaka kepengin badhe nderek pirengaken kula inggih kepengin badhe nderek Kang Mas semanten ugi kula inggih kepengin nderek pirengaken Kang Mas wah iya wis dadine aku kabisan kapinteran wajib ditularke marang kang padha nutuake Kresna kakangku barep kakangku Janaka padha kembar wis aku saguh babarke kawruh sing tak tampa ning sing padha mirengke kandhaku kudu golong giling lahir batine sebab yen ora manunggal lahir batine kawruh ora bakal dayane apa-apa tumrap marang kang padha nuroke malah kepara dadi sambit kalane urip Dimas Bratasena pangrasane pun kakang kabeh kang padha lenggah iki wis padha manunggal lahir batine napa marang piwulang bakal sira tularake Yai wah yo para padha rungokno critane nggonku meguru marang Durna bapakku lan padha eling-eling aja nganti lali dulur-dulurku kabeh tanggung nglampari piwulanging Guru Durna nalika semono aku diperintah dening Durna bapakku kena jegur marang Samudra Hindi ya Samudra Kidul ing laladan Winang kalebu
mati. Yen golek banyu suci ya tirta pawitra dipaning suci. Jenenge wae minang kalbu. Minang pasangan dene kalbu kuwi rasa. Wong digo segara kuwi pasangane rasa ya wong mati. Wiwit rasa dhisik samudraku banjur lumaku manengah. Aku kaget jebul segara mau ngecethake nganti wektu ucapku semuti bin maido marang jero segara. Ora ngerti anggonku ambyur sikilku ditampani dening gegering Gajah Situbanda. Ya kadangku tunggal bayu. Gajah Situbanda krungu tembungku kang semuti bin. Wanune dhewek atine banjur aku dikipatake saka gegering nganti kelep ana jering bayu. Lelakon iki mau dadi piwulang tumrape wong urip ingkang surasane. Aja sok kibir mundhak kabur, aja sok sumbar mundhak aber. Lan seneng ngajeni marang pambiyantune liyan kudu eling yen urip ana alam donya mau ora bisa mentas ijin. Banjur sawise aku ana jero segara ngerti ana naga gedhe sak bongkoting tartuté mangap kaya lawange gua putih. Ora suwe banjur mlebet marang awakku sak kujur. Aku babar pisan ora nyipta urip mung enek rasa pati kang sumandhe. Mula aku pasrah marang Gusti kang nyipta jagat. Delalah ana kaelek ing jagat jebul ana sisane kekuatanku diubahke dening kang murbeng jagat. Kajebul bisa nyekel tutik naga. Kuku pancana kamodot banjur bisa nyuwek tutuk ing naga nganti mati kapisanan. Lakon iki kena kanggo piwulang sing surasane. Manungsa kuwi yen wis kapan kok ing Pacabaya ora bisa miradati apa-apa. Tumuli pasrah saute marang Kang Nyipta Jagat. Lampun lair batin ing gone pasrah Gusti mesti paring pitulungan mentas marang titah kang lagi ketawan pajoban mau. Banjur sak matine naga kedadak ana bocah bajang kang mawa cahya sumorot. Mapan ana pulau dasaring segara kang wujude ora beda Werkudara. Bocah bajang mau jebul Sang Hyang Ruci kang pancen mapak marang tekaku. Nyawa Dara wis peksa kabeh punggung apa kang dadi gegayuhanku. Usana aku diparingi wedharing tembung tirta pawitra dimahaning suci. Dene werdine kurang luwih mengkene. Tirta iku banyu. Banyu iku lambanging panguripan. Buktine ngendi ana banyu ing kono mesti ana panguripan. Banjur pawitra kuwi tegese bening. Wondene dhewe luwih. Tembung bening kuwi tegese menep. Banjur suci iku ora kelipatan dodosan. Dadi tirta pawetri diparing suci yen dirasa karepe. Padha gaya kang tentrem. Bisane tentrem kudu kanthi srana menepake rasane pikirane pamrih arep ben dadi daya luwih lan tansah budidaya uripe. Aja nganti kelipatan dodosan. Nadyan urip iku ora ana kang sempurna. Nanging menungsa diwenake budidaya. Wong luwih becik budidaya timbang babar pisan ora. Yo anti gelem budidaya gayuh tirta pawet dimaning suci. Mau tegese jroning ati mawana niat ingkang luhur kepengin menepake pikirane. Yen wis menep pikirane adat ora bakal kleru apa kang ditindakake sebab wis dipitung kanthi tersih lan genep. Yen wis bisa mangkono tegese menungsa wis bisa kasinungan kawruh panunggal. Lang-lang indriya mangu mangungkung panduan remang leleno tanpa kalit
yang utama mangkono wewesnya Nalendra wis mrerepa foto kaya mangkono tata tata stite sabdaning Sang Werkudara medharake ngelmu panunggal dadak sakala pangribawane Mahanegara gorane kayangan Joging Saloka ndadosaken daya duka yayasinipi Sang Hyang Manikaya sigra hamutus Sang Hyang Narada tumrap wonten ing pendhaping Ngamarta yo tumedak Sang Hyang Kanekaputra sekedhip terus praktek ing pendhaping Ngamarta ndadosaken kaget kang sumungkul Suksma Sinosma Yai Sepi Sing pengalaman kalbu Pandukaning Siwah bojo bojane bojo dharma dharmane dharma rahayu astuta astuti baladalah ya wah hebat Werkudara bagekne cara dewa malah sok dewa-dewa saiki ora apal ya nggih Bratasena
Hamir Dharma Sabda Sabaring Jawata Yuwana Rahayu Hastuta Hastuti Bratasena Kekamu kaya sumangka pangawak bajra ana wigati apa Bathara Narada Sumurupa Nger Werkudara rawuh ulun iki diutus dening Adi Guru kadhawan nimbali jeneng kita Werkudara Kina munggah marang kayangan Jenggring Saloka bareng sak lakuku Nger. Duwe karep apa Bathara Guru nimbali marang Werkudara. Wigatine winadi sapa wae ora kena ngerti yen ora jeneng kita pribadi Nger. Gandeng durung cetha wigatine. Aku makilke wae. Wanti-wanti Adi Guru paring dawuh kita ora kena wakil. Yen sing nimbali ora wakil aku ya ora wakil. Gandeng sing nimbali makil ki Narada. Mula aku ya makil anakku Gatot wae. Nger, menawa kita badal marang timbalan Adi Guru, tegese kita ora ngrumangsani dadi titah dewa, Nger. Bener, pancen aku dudu titah dewa. Ngono. Yo, Pak, yen pancen dewa nitahke aku, oleh nitahke kapan? Ana ngendi lumantar dewa sapa? Lanjur kita iki titahe sapa, Nger? Aku titahe kang nyipta jagat, ya Gusti Allah ingkang nguasani jagat saisine. Sing ukir aku lumantar bapakku Pandu. Sing lairke aku lumantar Ibu Kunti. Dewaku ya titah ora beda prungsa. Wong sipate sing beda lan alame kang ora padha. Apa wae yen isih jeneng titah isih kesinungan apes purka kelawan lali. Teleng ngeyel bocah iki. Werkudara, ulun ngemen marang jeneng kita ya, Nger. Jenengmu kuwi sing wis arep lan becik aja wong sikok regeti. Merga kita mangkal badal marang dawe Adi Guru ya. Mula orang ngetang paribasan pilik-pitik mangkata ya, Nger. Gelem ora nganti marang kayangan Jenggring Saloka Nger Werkudara. Mesakno ulun ya, Nger, yen nganti ulun bali ora nggawa Werkudara, ulun bakal dipecat ing dadi dewa lho, Nger. Wah, iya. Itu ngomongi bangi marang pencale Bathara Narada. Aku saguh munggah marang kayangan barang sak laku Bathara Narada. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon. Lergene sanging risan maweh gandrung. Adi Mas Werkudara barep Kakang Kopo. Menawa Adi bakal munggah marang kayangan pun Kakang ora keri yo Di. Unta dewa melu Adi menyang endi lakumu Werkudara? Kula inggih nderek Kaka Prabu. Kula inggih nderek Kang Mas. Semanten mugi kula inggih nderek Kang Mas. Wah, piye Bathara Narada? Iki dulur-dulur warek melu kabeh. Sing ditimbali kowe Werkudara, liyane ora ditimbali wae piye iki? Menawi kula mboten pikantuk nderek nyuwun pangapunten. Adi kula Werkudara kula penggak mboten kenging bidal wonten kayangan. Kula ratung amarta wenang perintah dhateng pun Werkudara. Walah piye iki? Wah wis mangsa bodho Werkudara. Kok jak karepmu ora kok jak ya karepmu Bratasena. Dasare aku ora tega marang dulur-dulurku. Wis kene kakangku Janaka kembar mlebu marang para kencana ya melu sak lakuku munggah marang kayangan Suralaya dina iki.
Bathara. Semono gedene ngrasa tanggung jawab kabeh para kadang Pandhawa lan rasa ikhlas lahir batin anggone nampa pancoban. Setyaki lan tambak ganggeng inggih kaluwarga Prabu. Nyemoti bilih para Pandhawa menika mujudaken lambang ing dasar negari gangsal perkawis. Mila boten lokal menawi perlu ngantos dipun rincangi pecahing Jajawa telu dira Koko Prabu. Mangkono nggih. Inggih leres dawing Raden Setyaki sinuwun. Syukur bage 1000 para Pandhawa wis prasetya. Kang mangkono iso bakal rumaja kan semono uga mun Kakang ora bakal negake marang para kadang Pandhawa ya. Ingsun uga bakal budidaya balining para Pandhawa kanthi cara pribadi. Kang mangkono Setyaki ingsun pamit tuminggal budal. Inggih sembah kula nderek Koko Prabu Jengkar saking negari Ngamarta. Kula inggih boten badhe wangsul dhateng Salabumi badhe nderek rumeksa marang negari Ngamarta. Syukur bagi 1000 luwih prayoga Setyaki tambak ganggeng nun kula. Mara enggal bubar ingkang padha para seba ingsun bakal munggah marang sanggar Palanggatan. Lan tak jaluk sing padha eling alas padha murih supaya tetep arum lan kuncara asmane DPC PD Perjuangan Kabupaten Sragen. Gage-gage Setyaki mlayu kaya sing tansah patol jalaran ajrih pundhak atiwasan. Sinar kula puja
Pati Basuki Sang Sri Kresna temah tinupeng mambus gandaning dupa gandane kang Sekar Gadung kaworan kembang menur kang semua Maur kang dupa kumalun kolon kadiler mega membo batara tansah marapamuring suksma Sinuksmaya winanya ing asepi sinimpang ing dabu patukaning warana lan saged mlayabengan luyo Indra petating sumerna sumusuping rasa jati Tulung kalawan kembang menur kang semua minoran bayaman juru-juru atata tancaro Deni Rama Pranaya
Dewi Sikandi sepindah nak Mas Gatot Kaca di nak Mas Antasena kesusu kaya wong lagi diburu awet aku mudi wigati ingkang Drawasi mula sapa iku Sang Dewi aja gedhe rasamu anggone nibake dedosan marang aku kalilan ana aku matur ingkang terwaca inggih Raden Setyaki pulo pratama ndika Raden Setyaki tartamtu ngasta wigati kula mboten inggih rene nyumahaken babar pedar inggih Paman Setyaki sumangga kula aturi paring pangandikan punapa gati ning lampah yo Paman Setyaki mesti nggawe gati Kang Drawasi mara age aku tak melu ngrungokke Paman jati ninggale taksih mangu-mangu rasa kula anggene badhe ngarani nanging prasasat kaya wis ora kuat awet lebate gelagat para Pandhawa iki diasta ing Suralaya kanthi ora pati cetha apa darunane perkara Pitaya metung ajeng wacana yen ora doh marang tumindak semenanan nedya hukum Pandhawa tanpa anane perkara tak otak-atik gathuk ning rasaku kaya paduk papungkuran wanci iki tembe wae Dewi Sikandi iki dami-dami bali ning Taman Mairakaca dadi endah kaya duke nguni rawat-rawat aku uga krungu topen diwa kocok saka pertapan saka menate namake ginem dening Dewi Sikandi yen to kepengin mangun bebrayaning keluarga nadyan dene tepat-tepi kanthi bebono bali ning Taman Mairakaca mbuh kepiye nalare rumangsaku kabeh perkara iki kaya benang sing ora ana pedote nanging bungket ruwet nganti babar lakon ngaribet Raden Setyaki kados rumaja raos kula dhateng wacana ndika nembe kemawon kula imbal rembug dhateng ponakan kula pun putra Pandhawa arsa wanguning endah Taman Mairakaca kepara kasus sakarepe Begawan Durna kok inggiya tega nglamar dhateng jasad kula minangka garwa mboten ateges kula nyina utawa menyek dhateng kawibawan saking Durna nanging lajeng ya sapa para mangsa ora timbang kaliyan lajeng Grahita ingkang kula mutusaken bilih kabar dika menika pancen wonten gegayutan antaraning siji kelawan sijine lajeng gagapi kabar menawa Pandhawa diasta sowan kanthi peksa mring Suralaya kan ora cetha jalanane perkara tubuh kuwi nanjake ya to pamrintahan Suralaya lagi gawe gara-gara rencana batin kula ugi rumangsa mboten rena malah kepara prayoga minggah sowan pamrintahan Suralaya bakune rembug mung ana loro ngaku janjane apa pilih kewirangan merga diyawek dening wong cilik wah wis aku kok rasa ngono to tek lek ramen yen
kabeh mau kebukti bener. Bisa kinarya palupi aja dobeh kapener dadi wong dhuwur kuasane banjur semenang-menang nibake wong menang. Nidak iki para marang wong cilik. Kamangka sabendingane bisa mukti wibawa mergo duit sumbangane wong cilik. Ana pawongan sing rada kendel wani biji malah digoleke perkara. Ora salah apa-apa dianggep dosa mung mergo weden. Yen to wadine ora banjur ora bisa nguras duit negara. Biyen sing gawa sapa saiki sing dilalake sapa? Aja kok karo wong cilik sing genah kuwi ora tepung. Yen perlu kancane biyen sing ngewangi munggah, sing jaga keslametane, sing ngewangi rekasane wae dilalake malah kepara digoleki lewat apese. Ya kok diku yen ana akeh setiaki sing kurang wani. Yen to akeh sikandi sing wani mati. Wong kaya ngono kuwi gajeke pijer ditukne wong cilik sing wis muak, wis jelek karo sanggit kotaken pemerintahan dhuwur. Nggawa barak didadekne gebuk, nggawa dami didadekne pecut. Nggawa anak didadekne panah jemparing, nyandang sawabang tegese mung sarwani karo wani. Bebasan sirahe metu sumu banteng mergo wis gedhe wanine, wis gedhe nesune. Halah dalah. Wong kuwi mung kari ngenteni sak wanci-wanci pemerintahan sing rumangsa kuwasa nandhang sing sosok para kawula.